Iki lur nang arep ono 172, 7265 saiki nomere. Parkir ngijeni, mburine urung ono sing teko lur. Supire Pak Panut kae wong iki lagi tuku ngombe. Kernete antok Putra Lawu. Tok jare entuk 5000 tok. Bener Mas Kendi? 5000. Hah? Wilak tenan. Us, Mas. Semangat. Mantap Mas Kendi dan Mas Antok. Tidak perlu sombong, kalau pendapatan tidak pernah saya pikir. Wuih, kalau, dicelok kalau. Hahaha. Hah? Pelangi lali. Mantap guys, aku nonton ke Burisek yuk. 7172 Pesona Bocah Betih tulisannya. Pesona Cah Betih ini, dia terkenal ini julukannya. Wis blawus tulisane. Wis ana lomba-lombane sing ana tulisane tetap setia melayani. Betik 7265. Iki parkir dhewe, guys. Iki dadi ora ana kancane sementara iki. Sing bis iki tok. Parkir tunggal. Biasanya parkir tunggal ngene budale ora manut jam, tapi kok mundur meneh. Tergantung kemburine kira-kira sapa. Soalnya ini parkir menurut jame angkatan 1-7 menit saiki wis jam 1. Ming parkir sekitar tadi ya sekitar totale parkir 12 menit jane. Tapi nek gandeng ora ana mburine, mungkin iki dimundurke meneh. Kak dhewe nunggu ya, engko dimundurke suwe apa ora. Mburine tekone suwe apa ora. Iki parkir ijen e, mantap ya. Biasanya momen ngene iki awan masalahe. Lah, maksudnya momen ngene biasanya sore-sore jam 3:30, 4:00 kayak lo jam 4:30 lah iki. Jam semene wis parkir ijen iki, jam 1 awan. Biasanya kan iso ana toro. Lah, iki lagi do teko loro iki, gandeng kae. Iki lagi teko. Sempat parkir sendiri, akhirnya ada teman. Sopo iki lenggo ora ngerti. Langsung masuk shelter. Lebu bareng iki karo 7513. 7513 karo 7567. Masuk bareng. Riko. Riko. Sempat parkir sendiri akhirnya ada temannya. Lagi budal lagi. Bis kekinian efisiensi single glass body boys. Wah, langsung disusul iki ra gelem kalah iki. Poin depan. Ya, yeah, hati-hati lur. Aja nganti kedisian. Kae do rebutan disi-disian kae. Poin kono pintu keluar terus engko gampeng kae mesti seru kae. Nek Evine ra gelem kalah ya tambah dadi meh mulyane buanter e. Mantap iki saiki malah sing maune posisinya ini parkir tunggal saiki malah dominasi Sugeng Rahayu di jam 1 siang guys. Jam 3 esok jam 1 awan 3B Sugeng Rahayu mendominasi shelter pemberangkatan jurusan Surabaya ekonomi. Mantap. Nek kaya ono Mila Mazda tujuan Jember Banyuwangi. Oh ya, saya kita tambahi info nek kaya sing Mila kaya tarife saiki 200.000 Jogja Banyuwangi. Nek Jember 170.000. Oke? Mantap. Kita wis meh mangkat iki Pak Panut 7265. Aku tak video meneh lur. Sing maune parkir dhewean saiki malah mendominasi 3 Sugeng Rahayu nang Center. 3 Sugeng Rahayu Pak ini terakhir 3 Sugeng Rahayu. Dominan ya. Wah iki Riko. Ono apa kok? Apa? Aku mau jane mlaku iki. Nah, terus direbut iki, Mas. Direbut kene. Kok iso? Halo. Eh, kok lu. Eh, tak gore, bungur gini. Piye iki kok aku? Piye iki kok aku? Iki sing dangi sing ngotot. Terus. Kok kosong iki. Baterai nek kok ora tekan kan itu dai. Cok paling deh. Sarap parto, Pak. Monggo, Pak. Ngetan. Kosong sing, kemudian. Oh, dari turun matangnya mulas. Rico Flow is back, Kailun. Mantap. Ini Mas Kendi atau Mas Anto ini. Ini lagi melaku ini. Mantap. Ini kok ramah aku Kapten Tato meneh ngapa kok tak? Mampu Mas. Eh? Saya tidak mau jalan sama Kapten Tato. Godok gak oleh. Tapi dulu kan bukan masa tidak boleh, memang
dulu kan dia cuma minta tolong. Sebelum ada kerjanya saya diminta tolong untuk men-backup selama dia belum datang. Kalau Rianto ya, tau? Rianto, Rianto. Sekarang sudah dapat. Saya ya harus beda jam untuk jam leto-leto. Jalan ini macet kilo, puter balik orang itu. Jamnya siapa mas Rianto? Jamnya siapa mas? Jam itu 7.9.13. Ya siap. Mantap. Iki mau ceritanya mas Rianto jadi sempat melaku kapten tato kayak ternyata main backup. Jadi saya ini surat gelem orang melaku gue nih. Saya ini melaku karo Pak Panut. Terus dulu pemberangkatannya ya 7265X1172. 72. Ayo berangkat. Surabaya mas. Si. Yo. Mantap. 7172. Poin. Nggih, monggo. Ayo. Nggih, monggo, hati-hati, Pak. 7172. Pendapatan melimpah, gokil men. 7265 saiki nomere. Dicekel Pak Panut terus setia, driver setia iki. Leker tenan. Panas banget, guys. Hati-hati, Lur. Yo, dadah. Iya. Gaya. 7265. Lah kok blok putih? Waduh. Kok blok putih? Waduh iki.